Mendung ngepenteng nglimputi cahyani. Ayo dong. Cik lho. Lek kene muni to. Sing kene muni to. Kene metu. Kamas taputan hati. Tempo lebih cepat kan? Mas esa muda salam lami. Condrowo silang Ini kan kayak untuk dolanan kan. Cakeme wong tek rempelas ya. Lepas ning Darmo. Kok ngosek kaya ngono ya. Lah ora gelem kayak penuangan sik kok. Ora gelem terus wadul mlayu, wadul masih bandek madrim. Ngono lho. Lah kok malah Tuket lho ora apa. Obao. iki wis uget-uget iki. Tuket endi? Iki mbuk. Naleng. Gawe ora adil. Niken iki gagrag cara ngendi iki? Bali. Bali ta? Iya. Mula jogete piye nduk mau nduk? Gini. Nah. Itu matanya juga ikut sama ininya tangannya. Pak. Gerakan tangan. Tangan Iya. ke kanan, mata ke Kanan. tangan ke kiri. Mata Ke kiri. Mas Klitik lagi melu mau. Iya, tadi Bali juga. Sama. Sik kae lho. Mau iso tangane ngiwa kok iso mripate nengen iki lho. Tayub Pak deh. Tayub. Pancen yo kira. Coba kamu lagi. Ini sak ini kan sik dicocokne profesional kabeh. Ayo. Singuri. Coba Bali mau. Apa to kok Liatin aku. Ya tak delok gede sakmu tak delok ya. Ya, coba. Ya kan? Kali kan? Pulau Dewata. Pulau Dewata. Kowe ora ngerti sindenku sing jenenge Dian. Wah, Kowe lek kon Bali, walah nanti tekan Sulawesi kono kae. Ayo. Iya, Dudono. Kluthuk Dudono. Piye maksane? Kok Bali Sulawesi jane minggat apa piye lho? Lho ki apik iki tenan ning TikTok wis viral kok. Terakhir. Ayan. Doyan. Ayo, lagi. Orang Bali. Ayo Mas, yuk. Ya. Lagi kaya PT Ayanen lagi. Ya, Diluk ya, Pak. Piye? Tak ning ngono diluk Ayo duk diperiksake dulu. Bagi jane tari Bali apa hiasan dashboard mobil? Tapi itu benar salah satu tarian dari Bali. Piraga, Wirama, Wirasa. Mlaku, tutup, buka ngono lho. Ayo, diringi. Yo, dedek, tak. Yo. Aku kok sampean. Oh.
Jos luar biasa. Ayo beli, kowe beli. Ayo. Awakmu iki lho. Ayo. Beli putus. Ayo kene beli, ayo beli. Belimu iki. Ora cara Bali nyeluk Mas ki beli ngono lho, ora. Iki lah. Ki gede klitik. Lah yo i gede kritik. Nyoman niken i gede manuke. Kira-kira tak geceke. Wong iki Ketut sapa ngono lho. Ayo. Ketut kluduk. Yo cara Bali, aja kalah karo adikmu. Oh sik. Entenono tak dedeng sik. Mas, tangane nek nengen mripatmu diguak. Lagi matane sapa kok? Diguak lho, ngono lho. Seret. Sikile. Ada hitungannya. Wiraga, wirasa, wirama. Ya, dadah. Ngene iki lho. Urung jogete Lho dia. apa? Kok kuwi ngeweke nikah Terima ngono. Kowe aku. Ya nduk wis. Iya. Masyaallah. Sudah, terima kasih ya. Urung tak kira lek kowe aku urung joget tak dhewe Nanti aja. kita foto ya. Ya kok tak wae foto ronsen ume ya. Duh. Yo konggone Mbak Niken. Aja. Ora. Ayo, duduk. Ayo. Jale kluduk, jale. Ayo, Makasih ya Bali Cahayu. kluduk kaya apa? Sip, sehat. Wis kene lenggah kene. Nggih. Wong nganti bar wayangan ya, Nduk. Kene lenggah sini dulu, sip. Nggih. Oke. Mang pirsani nduk iki lho, Lenggah Baline sini, Mas lenggah Kluduk. Ora ono kan. sini. Ya. Apa? Ora ono. Iya, Ndang. Mlaku sik kok kene sikile ngecak. Wiraga, wirasa, Wirama. Kuwi jari rada dhuwur cara Bali iki tekan blang. Ngono kuwi. Lek ndagel tuk, lek ndagel rasa nggae kas kaki ireng apa to, tuk? Pancen sikile ireng kok jotos. Sorry. Badhe diasio gawe ngelokne wong. Dosa. Kuwi takon ngono lho. Ora mabrur. Kowe tresno karo Gusti Allah ora? Aku ya tresno. Jale. Ayo Bali, ayo. Coba. Ayo. Terus. No. Mau dilu kok suwi men aku. Lho iki karena apik gerakmu. Apik gundulmu kene nginang ngene kene mak pok ngene. Wah iki yo ngawur kok iso mangsamu. Ayo. Ngono, Nduk. Nggih. Piye jogete Bali Mas Kluduk piye? Ya bagus, sudah mulai bagus. Gundulmu. Sampai bagus. Nyapa Itu kok toh? bagus itu kamu itu bilang apa blues. Waduh, omongan Indonesia. Iya Iya dong. Indonesia, karena kita sering bolak-balik ke Jakarta. Ya, gua sering. Loh, emangnya lu kenal sama ini? Loh, lu sama gue kan kenal sama ini. Kenal. Lu sama gue bertiga. Iya. Yo, lu kok iya? Lu sama gue. Oh iya. Lu kenal sama Niken? Loh, Kualekno. Lu ini Niken, lu neng Niken. Lah yo. Lu ini Niken. Jadi lu aku. Loh, Lu kenal sama lu. loh. Tuh, gimana sih? Lu kenal sama gue? Lu kenal lu. Loh, Lu kenal sama gue. loh. Loh, Kualik. Kok kali piye? Iya, Kualik. Lu kenal sama gue. Lah ya aku lu. Loh. Kenal sama gue. Enggak. Lu itu lu, gue itu gue. Lah yo lu ki aku keket. Lu ki kowe no maksudnya. Lah ya aku lu. Lho piye to iki? Mas- Benar to? Tik piye Nah, iki? gini loh. Gue ki bosone Niken, lu bosone sampean. Lah ya aku lu kok ngengkel lu iki. Lu kenal sama gue. Nek dudingmu rene kowe gue. Carimu lu. Main ceramah ya cok dasmu malah. Biasanya wong ngeyeli matine cepet ya. Aku gak suya kayak aku. Maksudnya kita jelaskan kalau dengan bahasa Indonesia, Ya. lu itu kamu, Coba gue contoh itu nih. saya. Contoh nih, kamu yang Nah. ngomong sama aku. Dek Niken, Iya. lu sama gue malam hari ini di kediaman Bapak Andre. Iya. Ajib, Iya. enak. Ayo, lu gitu. sama. Gue sama lu. Lah ngengkel ae. Oh lah. Gue niki kowe, lu nek kono. Jadi aku lah jatuh dasmu lho. Angel kok Kamelu gue diwarai aku. lho.
Jajan kan? tembangmu apa, Nduk? Apa ini kita nggak mendoakan dulu? Oke. Yo no, yo. Acaranya ini apa ki? Tasakuran bangun nikah. Tasyakuran? Bangun nikah. Jadi mulai membangun pernikahan lagi untuk beliau Bapak Andre. Iya. Berarti bar Pak niki. Andre menikah kedua kalinya. Enggak. Lu gimana sih, Dek? Ini Maksudnya Pak Andre itu dulu pernah nikah, lalu ini dibangun nikah lagi. Karena yang kemarin-kemarin kurang afdol, ini ditingkatkan lagi, dibangun nikah lagi. Oh gitu. Iya, makanya kan nikah 2 kali. Ini tak mangi. Iya toh, kan nikahnya peng pindo toh. Sing kae iki sik gagal terus iki nikah neh. Oh iya. Nah, ya bar iki ping 3. Lho dadi ngene lho. Kok malah diurak-arik. Lale. Tegese bangun nikah iki diperbarui, diperbaiki dan Diperbaiki. disempurnakan. Pak siapa? Pak Andre. Pak Andre. Ya. Oh, berarti nikah tua ya? Iya nggak apa-apa wis, nggak apa-apa wis. Rabine nom. Saiki Ya. tuwek ngono lho. Lagi dikarne. Ala sakarmu kan aku. Ini tak kelane. Ini upamane omah ya. Ya. Pak Andri bangun omah. Wis pirang-pirang tahun ngono bar kuwi terus direhab meneh. Nah, Oh, gitu lek ngomong iki. Lah kok ki jadi ngono kowe jelas. kupingmu bosok aja. Kok kene ngomong ya ngono kuwi lho. Gimana sih lu? Lho, jadi aku gue. Ya balik neh. Ya semoga buat Pak Andre dan juga Bu Bu Winnie. Andre. Semoga sehat selalu panjang Amin, amin. umurnya. Terus menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sudahlah yang penting doanya yang terbaik-baik ya Pak. Ya. Amin, amin, amin. Doa untuk para penonton yang rawuh ya semene iki penggemar Oh, nggih. kabeh. Matur sembah nuwun sangat kagem penonton ingkang rawuh teng mriki maupun live streaming mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak amin. Amin. Donga ning Pak Dalang, bapakmu. Ayo. Nggih Pak. Wis to bene nyapa to, ayo. Bapak Cahyo kalian Ibu Kesi, dungane. mugi-mugi pinaringan sehat selalu, panjang umurnya, Amin. dan semoga mendapatkan rezeki dan ridhonya dari Allah. Amin. Aku yo donga saiki lho, Pak. Om kritik Ah, sih. kuwi. Iya, buat Om Klitik, Iya. moga-moga sehat selalu panjang Amin. umurnya. Pangestu munduk. Moga-moga ndang nikah. Amin Sing terakhir iki kok rada semlenget to Nduk iki. Bangun nikah. Oh, bangun nikah. Iya. Ini kayak ini. Oh iya. Kayak Pak Andre. Kayak Pak Andre. Makasih Nduk, makasih. Ya, Mas Lutuk dongake. Kayak Coba dongane aku, Dok. Ya, Bang. Anu ya, aku wis tak donga dhewe sesuk. Berkat. Kita gak penting. Kamu nggak mau tak yo doain? beli iya, ditungake iya. bocah. Bocah keterima kok. ayo. Jajal dongan. Ya moga-moga buat Om Kelutuk Ya. sehat selalu Amin, panjang amin, amin. umurnya. Ya. Ya toh terus mari ngono awet umure. Amin. Moga-moga kabeh wis entek sampean cek panggah urip. Ya, Moga-moga. kowe ana wedan sitok ben bernah neh ngono dadi. Enggak, sampean kan lek pomone sampean matine keri kan sampean arepe mancing kan bebas. Oh iya bener. Rene sing larang ya kan. Iya. Kene sing ngeter nih. Heeh. Diwir masamu, ya wae ana sitok neh kanca sitok ngono ya. Anu sing tuwek-tuwekan ra apa-apa, tuwek-tuwek. Ayo bleset. Ayo kita menyanyi aja. Ayo. Siap. Tapi Ayo sesarengan kok untuk musik lagi. ora anak musik Om. Iki. Oh tak keprok, rene wong gatekne kuwi malah ngilikne ora. Kudune nek Mas Cahyo ngeten iki piye secara inisiatifmu dan kreativitasmu ben iso menunjang kepiye? Kan iki sampean iso to? Loh, iki iso lho, Bos. Ngapa? Jadi kita itu sinergi. Bapak ini kan Pak Didegleng, biyen Dalang. dalang, saiki turun yang putrane Putrane. saiki dadi sinden Sinden. kondang. Penyanyi kondang. Mbah De Sukron Suwondo, biyen dalang kondang, turun tengirin jenengan dadi dalang kondang. Nah, Mas Cahyo, Mas Kangko. Mas Kangko, Mas Cahyo. Bapak kula nggih pelawak siswa budaya. Nggih. Pak Pak Jelgo, Bambang ya turun sampean karo aku. Iki. Ya ora? Nggih. Iki adiki wong telu ki nyambutke sing sinergi kaya ngene. Alhamdulillah. Lho, dadi kudu nyambutke sing Ya, tenanan. Nduk, tembangmu apa Oh, tak Nduk. iringi? Oh, pakai itu, pakai mulut aja. Enggak. Aduh, kayak gitu. Maksudnya jangan pakai gamelan. Loh, atributnya gamelan kok nggak pakai gamelan? Kalau pakai mulut tuh namanya akapela. Iya, akapela aja. Ah, nggih. Gitu aja ya, ya, ya. Ini biar kangge. Biar kangge. Wes. Dia Cangkem, kamu cangkem bal tanget ya diobo-obo iki Pak. enggak. Iki lo ngopok-ngopok ingin. Ya. mampu. Mabuk gudalmu kita ayu-ayu tanganmu pusing iramu.
Yo bleset tok kowe. Lu mau apa? Apa? Kita nyanyi lagu yang terbaru aja ya. Oke. Awas lo, hati-hati lo, kanca-kanca sing mudeng lo. Iki Oh, versasi lo. Ayo. Niki situasi bisa menempatkan, Mas. Ayo. Ayo. Yang condro wos ilang citrane mendung peteng limputi cahyane Akapelamu. Ayo Malah gila aku sih. Kowe iki Lah kok lagu yuk. ini kok Aku piye? akapela Oh iya iya wis ya. Ini Bol, tuh. Iya Ayo toh, kan ngomong kadang ngomong. nyanyi Wong kok. kudu ngomong yo nduk sabar-sabar ngomong. bisa nggak lagu itu Oh iso wis to. Nyanyi tak tabuhi nduk sak Iya. senengmu. Ndang. yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane Ayo, Dok. Cik lho. Beh, Ora Sing kowe nembang. cik-cik. Saya nembang apik kono apik sampean iso guri cik-cik. Yo iki lagune campur sari pakai cuk lele apa ngono lho. Piye? Kecruk. Lambemu lak digunakake lak lambemu lak ndomble. Lah ya to. piye unine? Ya dijine diobahke ngisor dhuwur. Coba jajal. Nah, kuwi keceroki kuwi. Ono ah. Suwi ne rambut. Ayo. Ayo jajal dok, belenono dok jajal. Urang. Wak tuwanya mbledos kok iso. yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane Wow. Karo campur sari mayangkara apa iki lho Malan. Ayo. Sik. Anu ndok ketoke alate Masmu ki kurang dawa kok. iya Nih. Aku ya, Dadi- iki lagune. Tutuk gampang adoh Iram. Hah, ini wis. Ini wis nduk ya. Banyol yo banyol ning sing ati-ati. Lah wong kotakmu separo tok iki lho. Kowe iki oleh ganteng te matamu PC ya. Ini Dok, paringno Masmu jajali. Nggae alat kuwi. ya iki kong Mbok tahu sak sae. Jajali. lek kene muni to gitu sing kene muni to Kene metu. Oh alah. Ayo jajali. Tuh, Kak. Ya, ayo. yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane ngenteni kapangku amung kamas tepun hatiku Tempo lebih cepat kan? Mas esa muda salam lambi lele bilang ini Kayak cepet-cepet lambeku ndower ya. Ini suarane apik lho, Dok. tapi semakin lama itu kita harus semakin cepat. Semakin cepat kowe penak kowe nyanyi kene lho kene. Kok macamku sing iso iki ndledek oh janggut. Coba kamu lagi sini. Kamu itu Ayam gledek. Nggih, yo jajali. Yang kira tuh cepet ya. Nggih. Yang condro silang Wah, ini kan kayak untuk dolanan kan. Ayo. tak kame wong tek rempelas ya. Dosa lho, Dok. Kuwi piye-piye ben sing ngomong sampean lho. Dosa. Oh, lho. Loh ya ta, kowe mukok ta. Kualat to. Ayo. Agem gamelan ya Cahayu. Nggih, nembang sing apik kan. Nggih, coba. Jalanan ning Tresna mawon nggih, Pak? Ya. Ya. Gawe Enggak. Ayo, jalanan ning Tresna. Ayo, nggih. Coba diaturake. Tak tung tak ndo tak. Bar iki gede Pak Cahya. Kok iso muni tenan to? Aku iso muni to. Piye? Ayo. Kok iso ngono piye? Lambemu iso ngono. Oh, ampun kowe. Yo, diaturake jalaraning Tresna Niken Salendri. Yuk, dadas.
jroning kalbuku bunga tantumu aku tansah bayangi pikirku esemu dadi jelaraning tresnaku Puspita kang manis ayu paras mutya lintang luku emong sira kang tak antu rino wengi gugah kalbu asmara satya satuhu marang doh wong ayu nyata tresnaku tulus kanggo sliramu Selamat sukses. Madang Karan. Beringin itu. Sunar bulan maya dalu kahinde yen kalawan esemu solah sakamu kang luku amimbu ika banget jroning kalbuku bunga tantumu aku tansah bayangi pikirku esemu dadi jalaraning tresnaku Puspita kang manis ayu paras mutya lintang luku among sira kang tak antu rino wengi gugah kalbu asmara satya satuhu marang doh wong ayu nyata tresnaku tulus ku Sunar bulan dalu ala indah yen kalawan esemu solah sragamu kang luku amimbu ika banget jroning kalbuku bunga tantumu aku tansah bayangi pikirku esemu dadi jalaning tresnaku Puspita kang manis ayu paras mutya lintang luku amung sira kang tak antu rino wengi gugah kalbu asmara satya satuhu marang doh wong ayu nyata tresnamu tulus kanggo sliramu Puspita kang manis ayu paras mutya lintang luku amung sira kang tak antu rino wengi gugah kalbu asmara satya satuhu marang doh wong ayu nyata tresnaku tulus kanggo sliramu nyata tresnaku tulus kanggo sliramu Dadi ngene nduk niken Mas Klitik Nggih. Kluthuk. Napa? Lah, apa to sebabe kok tanpa ngangge Musik. alat musik Nggih. diatonis ya ta? Nggih. Kita mengunggulkan karya agung warisan para leluhur kita wujudnya gamelan. Leres. Nggih mbuktekke Nggih. nadyan gamelan tidak akan lekang oleh zaman. Tegese tembang apa wae, lagu apa wae diringangi gamelan. Saestu. Waton sing nabuh kreatif yo jalan Loh, nyatane. niki mon lagu-lagu kula nggih saged tok
Masa? Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe, ning sandengku. Ngene rasane yen kangen kowe. Oh, kula ki lagumu mesti gawe gamelan Mas Jani. Ning karena mengikuti modernisasi, kula manut musik. Nah, ngoten lho. kuwi, Niki, Pak. Nggih. Jadi Kehebatane gamelan iki kaya ngono kuwi. Modernisasi boleh kita ikuti tapi tradisi jangan kita tinggalkan. Nggih, mila saking menika. Iya. Kaya Mas Kluthuk pamane nembang apa wae lah ya diiringi gamelan ya iso. Kula Iso. rasa nembang kok. Lah. Apa aku salah yen aku kondo? Apa anane? Wong sing ning sandingmu ben melu krungu piye dadi kowe iki ora ngerti Ya, Piye lali to? Ayo. lagu ki nek nggae gamelan pak gak iso wae Nggih. ning kudu digoleki Ya, genduk ini kan nganti gara-gara to, Nduk? Nggih. Oke, siap istirahat sik. Iman-iman. Ayo. Lah, saiki ngene, ditanjake. goro-goro pak Hah? goro-goro Sopo? niken to Heeh. kula tetep goro-goro Tenane? mungkin no Sumpah? ki griya Griya pundi? Aku anggere ndereke jenengan mesti crash terus lho nek ning Tulungagung. Apa iya? Bengi niki merdeka. Merdeka syukur. Ayo. Ngono, Bu Kesi, makasih ya Bu Kesi. Ciri khasnya Piyai Tulungagung, Siap. ketoprak besar gaya baru. Jenengan biyen ya anggota siswa budaya. Lah, alah. Dadi ora nek eleke lamun to fragmen ketoprakan. Oke wis tetep. Wis lakone apa mang milih Wis dhewe. aman wis jenengan goleke napa kula tak sing golek? Milih dhewe men cocok karo atimu. Oke. Ah, menyan niku mesti. Mbok pilih kepareng badhe ngampil Monggo bebas. saestu Mas. Nggih. Pareng nggih. Nggih. Monggo. Kene sering aja aku lho ora kepenak. Anu niki mawon nggih, Pak. Wah, iya nggih. Saweneng kula niki, Pak. Lah kuwi ya pancen ya bintange Madangkara. Wah, Ya, nggih, nggih. jenengan nek pirsa sinden panjenengan sing niki kaya bakul lontong sayur sing teng layangan. Sekar Tanjung nggih niki. Oh iya, plenguke kuwi ya. Nggih. Ayo kene yuk, cilik. Iya, kayak Bos, apa. ayo ndang pakai inisiatif ngono. Nah, Nggih. soalnya Romo penjanjian badhe Haji Sukron Suwondo lah kali bapak sak rating. Leres. Wah, Neneng. jajal iso. Suwo Mas. Yo iso. Kok yo iso ngentong kowe. Coba iso ngentong to kowe. Toprak. Santak jajal santak. Wah, Kaya toprak tenan nih, ngerti gendeng nih. suwo sila bro ya. Kok anak toprak tenan. Ngono kok ora dengi-dengi ngentongi. Ngerti Romo kuwi. Masa ketoprak ning cipokan ngene. Serempek, sirep. Nah, yuk. Nah. Lakone apa, Bos? Lakone. Bayi lahir dalam gentong. Bayi lahir dalam gentong ya. Betul. Diajeng garwanipun kan. Angkling Darmo Sayembara. Oh iya. Wah, karo Badik Madrid. Setiawati. Tenan iki. Malowapati. Kudune wedo anu no. Beda iso. Kuwi no. Sapa? Kesi. Oh. Anu pami panjenengan pripun, Mbak? Setyawati. Oh, saged. Setyawati. Jajal Setyawati. Jajal nyen. Mbane niki jenengan Setyawati. Oh, saged pun mriki kali kula. Praboso. Ayo, bisa toh? Iso. Penggemar toprak ora iso ki piye. Santake. Beluh. Pemain ketoprak apa bal-balan ke kaos kaki kira. Payu yo adem. Bener masuk angin lho, Tuk, ora. Yo kenyih. Saya kesel kuwi. Beluh.
Kusik bocah wadon. Ana ing sak tengahing alas banjur ana bocah wadon sing ayu Sulistya ing warni. Kemayu tiran. Sopo jenenge bocah wadon? Nuwun inggih Raden. Nami kula pun Setyawati. Sik. Nyapa? Ngono kok wong Tulung Agung. Loh, piye to? Ketoprak iki wong wedok iki soalnya rada mlengking lho. Nuning sinuwun. Kuwi durga kuwi. Ketoprak iki wong Aja wedok. mlocokne to. Kok suara Suara tenggorokan. Ayo. Tampangake nami kula Setyawati. Lah, sing keri yo rasa mbok gongke suwuk to. Nah, Rada durura. Kula mboten saged no. Dewi Setyawati menika kan karakteripun alus. Ah, cara wayang Sembadra, bener. Lembut, ngaten lho Mas Kluthuk. Ya wis. Setyawati apik kaya ngono Ya, ya, kuwi. Lek Setya Perwati lah kuwi ngono kuwi. kowe adoh nek kuwi. Adoh. Adoh. Kusik. Ana kawigaten apa? Dur kowe sakloron dolan ana ing sak tengahing alas. Kamangka alas kene kebak banget kewan sing galak. Jur mengko sak mangsa-mangsa kowe njur. Ki apa to kok sak mangsa-mangsa? Sama-sama karo musuhe kentange metu ya. Sak mangsa-mangsa yen dipangan kewan galak njur kepiye? Lah yo iman-iman ayumu. Menawi enten kewan galak, kula teng mriki kan enten piyayi sing gantenge kaya panjenengan. Kula badhe nyuwun tulung panjenengan, kapureh kula malih. Ora tau ketoprak. Piye to? Saman ki ra gelem karo angkring Dharma. Lha kok ngosek kaya ngono ya. Lah Ora ora gelem kayak terus- penuangan sik kok. Ora gelem terus wadul mlayu, wadul mase bandek madrem. Ngono lho. Lah kok malah malah Tuk, kowe getak oleh. Kowe ora ngerti, kuwi bendahara. Pati uripmu ning tangane Nah. dikesi. bendara lek kleru ya kudu disalahne, Pak. Aja meneh kok bendara. Kepala BGN salah di penjara kok. Kang Mas. Lah kuwi Kang Mas, Kang Mas. Sapa neh iki? Kang Mas, jenengan ampun sia-sia sama kita berdoa. Ki apa neh? Iki lakon apa? Modern. Hei, iki lah gandengane Rama Dasa. Ini ketoprak modern. Iya, Kusik. ketoprak modern iki Eh. Kang Mas. Aku tukang entok kok Kang Mas. Lembane. Oh alah. Ceritane sampean ki dijarak angkring Dharma, Ora gelem. ora gelem terus mlayu wadul masmu. Ya. Ngono lho. Paham ora? Paham lah, emang pertanyaannya ngono kok. Ngono ki jawabanmu. Oh, kula ora wedi. Ngono lho. Ya oke, siap. Ngono Nggih, kuwi Mas ya. Kluthuk. Ya tik nih suwi-suwi ya. Pak Sis nesu, Pak Sis. Nesu lho. Nah, nah. Yo. Nah, aku malah Kayak Pak Sis tenan iki, Sis kampling. Ayo. ya kendamu dah. Sampai Ayo Mban. Piye Mban ayo wae dolan ning jero alas kono ya. Arep golek apa ta ya kan? Ya Hei, jelas kewan. bocah wadon. Kok enek wong lanang ya? Heeh. Tapi Biung. Ya Allah gantenge Kok sik- kaya ngono ya ampun. aku ndak kepengin ngerti. Kowe bocah loro Ngono ya Allah. banjur tenguk-tenguk dedolanan ana ning tengah alas. Omahmu ngendi ya? Nyapa to takon-takon omahku? Omahku rene dolan-dolan dhewe kok ora penting kowe ngerti omahku. Jenengmu sapa? Dikandani ra Biung. Piye? Jenengmu sapa? Mau tahu atau mau tahu aja atau mau tahu banget? Oh, ketoprak apa? Ini Lah ya. rembug cukup. Mesake banget yen kowe bocah wadon sing ayu. Pasuryanmu banjur dedolanan ana ning tengahing alas. Ayo nderek aku ana ing Kadipaten Malawapati ndak mulyake uripmu. Mah, cakep Biung. Mau ngapusi. Ngapusi. Saiki akeh penculikan akeh Dari aku ya. sing ngapusi. Maksudnya Derek. to? Wedi aku saiki akeh penculikan jare iki lho. Lah banjur ngendi papan dunungmu? Lah, Ayo apa tak aku wae? kece Bali. Apa aku wae? Aduh. Tak Tak kali. terkip, Pak. Mau Mah. aja. Kakang Mas badhe madre mono mburi kono aku wis duwe pacangan kok. Enek sing
Lapor ana. Engko tak Kakang Mas Batik Madrim. Aku iki masmu kok pacangan Batik Madrim budul. Ngosek-ngosek ta sampe. Tak uber ayo rono ngono lho. Ayo, gelem ya? Mau aja Tak boyo. Ayo. Aja kan. Gelem. Hei, Setyawati. Aja ayo Setyawati. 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 Belum. Sik, iki dadi apa? Kluthuk lho. Ngene lho. Kelire iki ning kono, iki ning jero kok ning jero Pak umpul kulan kok ngene iki. Iki urung kelire iki ning kono. Ora iki dadi sapa? Kluthuk Batik Madrim. Masalah kaya gemuk ini Batik Madrim. Ora ana liyane ta perane. Lho, Mas, pemainnya mek loro tok. Sama-sama. Ayo wae. belum. Setyawati, aja layu kowe. Setyawati. Hei, Setyawati. Ma, Hei, Setyawati. aja kan. Oke, aja kan, aja kan. Oke. Sik. Nek kono sik. Dangdut. Ketoprak iki jane. Iki ketoprak iki gedhi lho. Iki ketoprak Kaliwungu budaya iki. Lah iki lagi sampean ono. Kang Mas. Kowe melu wae. Kosek. Aku ki arep nututi kok angel men. Kang Mas. Aku diganggu karo wong kae lho. Enak apa? Mban iki nyapa tok melu ngene. Kae lho nyapa to Mas kawit mau ganggu aku terus jare ngomong arep dipek pacar ngono Mosok ki. mbane setelen ngene iki. Usah tembunge Loh, setan. amban masak ini seperti ini. Iya toh. Enak apa dia anu adikku? Kalau Kakang, aku mau pas dolan ning tengah alas iku diganggu karo wong lanang kae lho ning kono kae. Meksa-meksa aku. Lek karo adine aja ngrungkang rangkul ngono lho. Bene ya. Iki hajah lho ki rumah samu. Lah kowe sampun pejah kowe hajah lho kuwi. Campur gawe iki beda. Iki pernah apamu? Adikku itu. Ora usah dirangkul, lek pacangamu monggo. Mas karo adik iki kudu tresno. Sampeyan iki nyapa tok mel-mel. Kowe karo adikmu tresno? Iya. Lah diceluk. Ndang noprak-noprak kono. Kuwi mau. Riyen to Pak Dalang, mosok jenengan kali dagelan mawon cemburu. Alah, Kula Mbok. kan teng mriki etok-etok to, Pak. Iya. Bapakmu aja cemburu ngono to, sesuk ning omah aku gak mbok takoni. Gak takoni ya mlumah no. Saiki kuncine kuwi gak tani mlumah. Ngono. Aku e bojoku nesu sarungan tok. Lho, ngono. Ayo balik ke tempat lain. Hei, Setyawati. Aja layu kowe. Setyawati. Jebol kowe wis duwe sinisian, kowe wis duwe gandengane. Kakang, Setyawati. aku tulung ngono. Ya jaman ae. Yo kene wiwit mau kowe ndak uber ndak mulyake ora gelem jebol duwe kegandengan. Mangertenono aku dudu gandengane aku ki ya masih. Kakange. Masih. Sopo jenengmu? Aku sapa? Sopo jenengmu? Batik Madrim. Weluh Batik Madrim. Iki adikku Setyawati lan iki embanku Darmi. Darmi Cahyawati. Entut. Ing papan kene njaluk sabiyantumu lan njaluk renaning atimu adimu Setyawati ndak boyonge ndak pundhut garwa dadi prameswari. Ora bisa. Lho, Aku wis ngenekke giri sayembara wis tak share ana ing TikTok. Menoso sapa wae sing bisa ngalahne aku ya kuwi besok sing bisa nggawa adikku Setyawati. Ye, yen pancen kaya ngono, yen sing menang ana ing peperangan ngentukke adimu Setyawati. Kakang Batik Madrim. Apa? Mboten sah kakek wuwus kula ingkang nglebeti sayembara ning pawen. Tentoke kowe apa aku sing menang ana ing palakrami. Ayo Kakang, dari pateni Kakang. Wis apa? Dipateni. Kan paten iki iso mati dhewe saiki. Aku piye Kakang? Minggu sawetara ya, Nduk. Iya. Iya. Kakang Batik Madrim Setyawati badhe kula boyong. Mas. Os. Wes. Ejan. Os. Yes. Apike. Ejan.
Oh. Ais. Os. Oh. Asik. Yes. Beluh. Kakang badhe madrim. Mawi panjenengan mboten ngalah. Badhe kula sirnake wonten papan kene ya badhe madrim. Beluh. Beluh. Kakang badhe madrim. Ijan. Ganti kawujudan kethek panjenengan. Beluh. Kakang badhe madrim. Kakang badhe madrim. Panjenengan. Yes. Yes. Mas. Beluh, ganti kawujudan ula. Loh, duh, edan. Ula Kakang. Edan. Ya. Bakal kula sirnane Kakang badhe madrim. Senasa ganti kawujudan kaping 1000 mboten pangke. Yes. Beluh, ganti kawujudan celeng. Weh, edan. Beluh. Was, celeng. Oh, wes, edan. Wes. Mas, Beluh. Ganti kawujudan mliwis putih. Weh, beluh. Weh. Mliwis putih. Ganti kawujudan. Kakang badhe madrim. Kula napa kuwi? Mliwis kok dadake senam. Wis mati dhewe. Loh, mliwis kula sirnake gantos kawujudan celeng. Celeng kula sirnane gantos kawujudan ula. Ing dina iki gantos kawujudan kaping 1000 mboten pangklik Kakang badhe madrim. Loh, ganti kawujudan uget-uget. Loh, Kakang badhe madrim. Gantos kawujudan uget-uget. Uget-uget Mas. Wes lho. Loh. Uget-uget lho ora apa. Obao. Iki wis uget-uget iki. Loh. Uget-uget ndi? Iki mbok. Weh jang. Oh, dodok. Kula boyong wonten ning Malopati. Ora usah. Loh, lha kok ngoten? Tinimbang kowe ngopeni Setyawati ora besok ngopeni pirang-pirang taun wis becik mlaku. Lah kuwi. Tumbas oleh Kaliwungu. Wis ora ono ngawur wae. Tenan yu. Kowe iki mari munggah-munggah kok. Iki balik niken. Oh, balik rene nek. Heeh, niken terus Aduh, mungkin, Winong mungkin. karo Birgita. Wis kene dok, kene dok. Buka sih engko goro-goro. Ayo. Ale kula goro-goro. Oke. Ya. Manut. Lah, Yo kene dok. Aku dulu ya. Ya. Sampeyan kok yo njaluk siswa budaya bareng. Ya ben komplit kok ya. Ya. Iki. Engko sak ludruke ya gara-gara. Oh iya. Lho kalau dulu kita. Lho. Oh. Ngono mah yo. Lang. Wes, Mang. Yan, Mbak Dian, yo jangkepi. Ayo. Kene jajali. Ayo, coba kaya apa? Nduk bertiga. Wah, iya apik iki. Karo Mbak Yu apik iya. Supaya bebrayan lan katresnane Bapak Yudi sak keluarga Nggih. tansah lestari widodo Widodo. salaminya. Monggo. Dengan lagunya Widodo. Coba aku. Widodo. Lagune kok Widodo. Lestari ngono. Wah. Niken Salindri, Winong Nawangsih, meet in saking Tulungagung dan juga Mbak Dian Munasiroh dari Madiun. Weh, Monggo dados yuk. Sang Dewi
kasih genduk niken Mbak Winong, Mbak Dian Munasiroh. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Dr. Anda Feni ing panggung Kalak Pucang Laban PT Putra Rinjani. Nggih. Ugi dumateng pepunden kula Bapak Ki Dalang Suryanto Karanggedhi ingkang kepareng mirsani lumantar streaming. Nah, itu. Mas Klitik, Mas Kluthuk. Dawuh. Ingkang nami wayang menika mboten namung lucon lan lagon ning kudu jangkepe nganggo lakon. Nah niku ingkang dipun cakup 3L menika nggih. Nggih. Dados antawisipun lakon, lagon lajeng lucon. Leres. Nggih. Mila saking menika gentos kula tak ngladosi para pinisepuh lajengaken lampahan nenggih wahyu katentreman. Siap. Kula namung derek-derek memuji. Nggih. Ing pangangkah menapa ingkang dipun gayuh Bapak Andri sak keluarga, insyaallah cinatet ngamal jariyahipun, cinatet niat kajatipun. Amin. Gusti Allah tansah manggihna rayu wilujeng widodonir ing sambikala. Amin. Kasandingna kabagyan kamulyan saha sedaya katentreman. Amin. Ya Rabbal alamin. Kumpat lepet boten liwat sedaya ndem slamet. Nggih. Klepon sak gulane lakon kudu tutuk crita lan lakune. Leres. Nggih, nggih. Mila saking menika genduk niken Salindri masih standby malah engko nggen puncak-puncake nggon goro-goro. Amin. Amin. Yo, rakit mbacutne gelaring sanggit. Monggo.